Des, awakmu iki dadi rondo wis suwi iki apa ora gatel ya nek bengi. Mas, Nun, gek rumangsamu lho ya, nek aku gatel ngono apa terus arep mbok kukurne ngono to? ya serku nek gelem kok. Heh? Nek aku gatel arep sampean kukurne. Iya, kowe nek gelem aku ya arep nyumbang tenaga ngono lho, Des. Ukurne. Aku gatel ya ora ngomong-ngomong, Mas. Lah aku nek pas bengi piye kuwi, Des? Mbok nek bengi keroken aku ya meneng ae. Lho mosok bengok-bengok ya krungu tanggane to, Des. Enggak suka aku. Lho kok malah guyu piye to ki? Terus aku nek gatel ya tulung kukurno ya. Iya, Tak goleki sampean aku nek gatel. tapi engko diupahi ya. Heeh. Tenan lho. Rumangsaku eneng ae sampean ki kan. Yo aku lho sing ngongkon PT Bima. Jarene nek iso ngukuri hani iki engko arekan dikirimi dana jarene ya aku manut to, Des.